Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu khamisa asyara utawi iki iku hadis kang nomor 15. An Sufyan saking Sufyan aman saking wong sami'a kang midanget sapa man min Anasin ibnu Malik radhiyallahu taala anhu saking Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Yaqulu ngucap sapa Anas, qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna a'malal ahya'i setuhune pira-pira amal le urip iku tu'radu den duduhake ala asyarihim ing atase pira-pira keluargane wa ala abaihim lan ing atase pira-pira bapake minal amwati setengah saking pira-pira kang wis mati. Fa ingkana mongko lamun ana apa amal khairan ing kebagusan hamidu mongko muji sapa asyairi wa abaihi Allah taala ing Allah taala wastabsyaru lan aweh kabar wa in yara lan lamun ningali sapa asyairi wa abai ghaira dalik ing sakliyane khairan qalu mongko ngucap sapa asyairi wa abai Allahumma duh pangeran la tumidhum ora mateni panjenengan hum ing wong akeh hatta tahdiyahum sehingga aweh pituduh sinten panjenengan hum ing wong akeh hidayatan kelawan hidayah. Faqala mongko sehingga dawuh sinten Rasulullah alaihi wasallam yu'dha ngelarani almayitu sapa almayitu mayit fi qabrihi ing dalem kuburane mayit kama yu'dha koyok perkara kang ngelarani fi hayatihi ing dalem uripe mayit. Qila den takoni sinten Rasul ma iku apa idza ilmayiti perkara kang ngelarani ing mayit. Qala jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mayita setuhune mayit la yutnibu ora gawe dosa sapa mayit dzamban kelawan dosa wala yatanaza'u lan ora debat sapa mayit wala yukhasimu lan ora tengkar sapa mayit ahadan salah sijine wala yu'dhi lan ora ngelarani sapa mayit jaron ing tangga illa annaka kejaba setuhune sira innazaka lamun tengkar sapa sira ahadan kelawan salah sijine la buddha ora kena ora an yastu maka apa yen to nyumpahi sapa jar ka ing sira wa walidaika lan wong tuwa sira fayu dayana mongko ngelarani karone ingdal isa ati ing dalem mungguwe loro ati wa kadzalika lan utawi mengkono-mengkono kelakuan iku yafrohani ndadekake bungah ingdal ihsani ing dalem ngelakoni kebagusan fi haqqihima ing dalem hake karone kama jaa koyok perkara kang anyar teka fi hikayati Sabit al-Banani ing dalem ceritane Sabit al-Banani rahmatullah alaih annahu setuhune Sabit kana ana sapa Sabit iku yazuru ziarah sapa Sabit al-maqabira ing pira-pira kuburan kula lailatal jum'ati ing dalem saben-saben malam Jumat. Wa kana lan ana sapa Sabit yunaji iku yunaji munajat robbahu ing pangerane Sabit. Ila subhi tumeka maring wektu subuh. Wa kana lan ana sapa Sabit fil munajati ing dalem munajat fatan asa mongko ngantuk. Wa ra'a lan ningali sapa Sabit fil manami ing dalem ngipi anna ahlal kuburo
anna ahlal kuburi stuhune utawi ahli kubur kulluhum ya sekabehane ahli kubur iku kharaju metu sapa ahlul kubur min kuburihim saking kuburane ahli kubur bi ahsani siyabi kelawan api-apike kelambi wa abyadul wujuhi lan putih wajah Faja'a mongko teka likulli wahidin maring saben-saben suwiji-wiji minhum saking ahlil kubur apa maidatun nggawa panganan min alwani ta'ami saking pira-pira maceme panganan wa kana lan ana bainahum ing dalem antarane ahlil kubur iku syabun pemuda masfarun kang pucet masfarul wajhi kang pucet wajahe mau baru sya'ri berdebu rambute mahzunul qalbi sedih atine khalqa thiyabi lusuh kelambine mankusur roksi tunduk sirahe madmu'ul aini tur neraca mripate walam yakti lan ora teka lahu maring syab apa maidatun panganan wa ahlul kuburi lan utawi ahli kubur iku roja'u balik sapa ahli kubur ila kuburihim maring kuburane ahli kubur farahina hale seneng masrurina turkang bunga waroja alan balik sapa hadza syabbi iki pemuda Aisyah kelawan sedih Ka'aiba lan nolak magmuman halih nelongso fas aluhu mongko takon sapa sabithu ing pemuda sapa sabit an halihi sangking tingkae syab waqala lan ngucap sapa sabit ya fata he pemuda man sopo anta utawi siro baina haulai ing dalem antarane ahli kubur wahum lan utawi ahli kubur iku wajadu merkoleh sopo ahli kubur alma idata ing panganan waroja'u lan balik sopo ahli kubur masruirina hale bunga walam yakti lan ora teko laka maring siro apa maidatun panganan waroja'ta lan balik sapa sira isa kelawan sedih minal maidati saking panganan wa anta lan utawi sira iku magmumun nelongso mahzunun turkang sedih faqala mongkon jawab sapa syab ya imamal muslimin he imame pira-pira wong Islam ini setuhune ingsun iku gharibun asing bainahum ing dalem antarane ahli kubur laisa ora ana li maring ingsun sapa dzakiron wong kang eling bil ihsani kelawan pira-pira kebagusan wa du'a lan donga walahum lan iku tetep kedue ahli kubur auladun utawi anak wa aqrabau lan kerabat wa asyairu lan keluarga kulahum ya sekabehane yadhkurunahum kang eling sapa aulad aqraba wa isyair hum ing ahlil kubur biduai kelawan donga wal ihsani lan gawe kebagusan was shadaqati lan paring sedekah fi kulli lailatil jumati ing dalem saben-saben malam Jumat yasilu mongko sampai minhum sangking ahlil kubur apa al khairatu piro-piro kebagusan wa thawabus shadaqati lan kelambi sangking sedekah ilaihim marang ahlil kubur wa kuntu lan ana sapa ingsun rajulan ing wong lanang hajan kang haji wa kanat lan ana li maring ingsun iku walidatun ibu nggih kedue nggih bi iku li kedue ingsun
walidatun apa walidatun ibu. Fa'azzamna mongko memutuskan sapa kita ilal haji maring haji. Falamma dakhalna mongko ing dalem sumangsane mlebu sapa kita fi hadzal misri ing dalem iki kota Mesir. Jaro mongko melayu ala hukmillahi ta'ala ing atase hukume Allah ta'ala. Wadaftani lan mendem sapa ibu ni ing ingsun fi hadzihil maqabiri ing dalem iki kuburan. Wa zawwajat lan nikah sapa ibu nafsaha ing awak dhewene ibu mirrajulin saking wong lanang. Wa nasaitani lan lali sapa ibu ni ing ingsun. Walam takironi lan ora eling sapa ibu ni ing ingsun biduai kelawan donga. Wa shadaqati lan sedekah. Wa inni lan setuhune ingsun iku Isa sedih maghmumi turkang nelongso fi kulli waqtin ing dalem saben-saben wektu. Wahina ing dalem saknalika. Faqala mongko ngucap sapa Sabitun Sabit, ya fatahe pemuda akhbaroni aweo kabar ni ing ingsun an maudii saking panggonane an maudii walidatuka saking panggonane ibu sira. Fa'uh biroha mongko awe kabar sapa ingsun ha ing walidah angka saking sira. Wa an halaka lan saking keadaane sira. Faqala mongko ngucap sapa Syab, ya imamal muslimin, he imame pira-pira wong Islam, hiya utawi ibu fi mahallati kadza ing dalem panggonan kaya mengkene, wa fi dari kadza lan ing dalem desa kaya mengkene. Fa akhbaroha mongko aweh kabar sapa ingsun ha ing ibu. Fa ilam tasaddaqa mongko lamun ora percaya sapa ibu ka ing sira fakullaha mongko ngucapo laha maring ibu inna fi jaibika stuhune ing dalem saku sira iku mi'atu miskol 100 miskol min faddati saking perak mirosi min faddati mirosi saking perak tegese warisan min abihi saking bapake Syab wa huwa lan utawi mi'ata miskol iku haqihi hae Syab tasaddaqaka sehingga nyodakohno sapa sira bihadzal alama kelawan iki tondo. Falamma mongko ing dalem falamma ata mongko ing dalem semangsane teka wa talaba lan golek walidatahu ing ibu Syab fawajadaha mongko nemu ing walidah fa akhbaroha mongko awe kabar ha ing walidah an waladiha saking anake walidah wa anil masaqila lan saking pira-pira beban allati kang fi jaibiha ing dalem sakune walidah. Fa ghasya mongko pingsan alal mar'ati ing atase wong wadon tegese walidah. Falamma afaqat mongko ing dalem semangsane sadar sapa walidah salamat nguwehake sapa walidah mi'ata miskol ing 100 miskol ila yadi Sabit Al-Banani tumeka maring tangane Sabit Al-Banani wa qalat lan ngucap sapa walidah wa kullatuka lan nimbang anta tasaddaqa ing yen to benerake bihadat dirohimi
kelawan iki-iki dirham. Li ajali krana arae benerake Ibnal Ghoribi ing keadaane anak lanange walidah. Fa akhadaha mongko njupuk ha ing walidah sapa sabit wa tasaddaqa lan nyodakohno li ajalihi krana arae keadaane syab. Falamma kanat mongko ing dalem semangsane ana sapa walidah lailatal jum'ati ing malam Jumat wa dhahaba lan budalan sapa Sabit Al-Banani li ziyaratil ikhwani maring ziarah ziarah kepada temannya. Fan asa mongko ngantuk faro'a lan ningali sapa Sabit kamaro'a koyok perkara kang ningali sapa Sabit fil awali ing dalem awal wasyabulan utawi pemuda bi ahsanis siyabi kelawan bagus-baguse kelambi wa bisyasyatil wajhi lan bercahaya wajahe wa masrurul qalbi lan bungah atine. Faqala mongko ngucap sapa syab ya imamal muslimin, ya imami pira-pira wong Islam, rahmaka mugi paring rahmat ka ing sira sinten Allah taala kama rahmatani kaya perkara kang paring rahmat sapa sira ni ing ingsun. Fabana mongko tampak annahuma stuhune karone yuk dayana kang nglarani apa huma fil kuburi ing dalem kubur ingdal isaati ing dalem mungguwe loro ati waya frohani lan bungahake ingdal ihsani ing dalem mungguwe gawe bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 15 ini menjelaskan tentang Rasulullah bersabda bahwa sesungguhnya di dalam kubur amal seseorang yang masih hidup akan diperlihatkan kepada saudara, keluarga atau kerabatnya. Apabila amal yang dilakukan itu baik, maka kerabat, keluarga dan orang tuanya yang sudah meninggal itu akan memuji dan menyiarkan kepada ahli kubur yang lain. Tetapi apabila yang dilakukan itu buruk, maka ahli kubur akan berdoa, ya Allah, janganlah engkau mendatangkan ajal kepada mereka sebelum engkau memberikan hidayah sehingga mereka bertobat. Kemudian ada sahabat yang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasul, apakah yang bisa menyakiti mayit? Sesuatu apa yang bisa menyakiti mayit? Lalu Rasulullah bersabda, sesungguhnya mayit itu tidak pernah berbuat dosa, kecuali mayit itu pernah berdebat atau bertengkar dengan tetangganya atau orang tuanya, kemudian menyebabkan sakit hati, maka itu yang bisa menyebabkan dosanya mayit. Kemudian yang bisa membuat mayit senang adalah berbuat baik. Amal berbuat baiknya itu membuat mayit di dalam kubur itu senang. Kemudian diceritakan dari Sabit Al-Banani, bahwa Sabit Al-Banani itu setiap malam Jumat berziarah kemudian bermunajat kepada Allah. Di dalam munajatnya Sabit ini ngantuk, kemudian ketiduran. Di dalam mimpinya Sabit melihat bahwa ahli kubur itu wajahnya bercahaya, menggunakan baju yang bagus, kemudian
didatangkan kepada ahli kubur itu makanan yang bermacam-macam jenisnya. Lalu Sabit melihat ada satu pemuda yang wajahnya pucat, rambutnya berdebu, bajunya lusuh, kemudian berlinang air mata, matanya itu berlinang air mata. Dan tidak ada makanan yang mendatanginya. Lantas Sabit bertanya kepada pemuda itu, "Hai pemuda, mengapa kamu tidak berkumpul dengan ahli kubur lainnya? Aku melihat ahli kubur lainnya itu bahagia, tapi kenapa kamu bersedih dan murung?" Kemudian pemuda itu menjawab, "Wahai Sabit, ahli kubur yang lain itu mendapatkan kiriman doa dan sodakoh dari keluarga serta anak-anaknya yang masih mengingatnya. Sedangkan aku tidak ada siapapun yang mengingatku dengan berbuat baik atau berdoa atau memberikan sodakoh." Lalu Sabit bertanya, "Siapakah engkau?" Kemudian pemuda itu menjawab, ketika aku berangkat haji bersama ibuku, kemudian ketika kami memasuki kota Mesir, Allah mencabut nyawaku. Dan ibuku menguburku di tanah Mesir ini. Setelah ibuku menguburku, ibuku menikah dengan laki-laki lain yang menyebabkan ibuku tidak ingat kepadaku dan tidak pernah berdoa ataupun membuat suatu kebaikan untukku. Kemudian Sabit bertanya, "Di manakah tempat ibumu berada? Biar ku sampaikan semua beban dan keluh kesahmu kepada ibuku." Pemuda itu menjawab, "Ibuku ada di kota ini, di tempat ini, dan sampaikan kepadanya apabila dia tidak percaya tentang apa yang terjadi padaku, katakan kepadanya bahwa di dalam sakunya itu ada 100 miskol warisan dari ayahnya dan itu adalah hakku, anak laki-lakinya." Kemudian Sabit mencari keberadaan ibu pemuda ini dan ketemu. Kemudian Sabit itu menceritakan keadaan anaknya di alam kubur dan mengatakan bahwa jika panjenengan tidak percaya kepada saya tahu ada 100 miskol di dalam saku, yang itu adalah hak dari anak laki-lakinya panjenengan. Setelah seperti itu, ibunya kaget lalu pingsan. Dan ketika ibunya sadar, ibunya memberikan 100 miskol itu kepada Sabit dengan tujuan sodakoh untuk anak laki-lakinya. Kemudian suatu hari Sabit kembali berziarah dan ngantuk lagi. Di dalam mimpinya dia bertemu lagi dengan pemuda itu. Pemuda itu mengatakan bahwa aku sudah bahagia, sudah sama seperti kelompok ahli kubur yang lain yang wajahnya bercahaya, yang menggunakan pakaian bagus, sudah sama seperti itu. Kemudian pemuda itu mengatakan kepada Sabit bahwa baik ataupun buruk yang dilakukan oleh kerabat, anak atau keluarga itu, apabila itu sesuatu yang buruk maka itu membuat mayit sedih dan sengsara. Apabila itu kebaikan maka itu akan membuat mayit di alam kubur itu senang. Jadi kesimpulannya, kita sekarang sebagai anak dan calon orang tua. Jadi anak itu kemarin kan sudah dijelaskan oleh Mas Ardi bahwa amal yang tidak terputus itu salah satunya adalah doa anak yang soleh. Nah, mendoakan orang tua itu tidak hanya ketika orang tua berada di dunia, dan solihnya anak itu tidak hanya dilakukan ketika orang tua masih ada.
Ketika orang tua itu sudah meninggal, maka solihnya sampean bisa ditunjukkan dengan cara mendoakan dan beramal baik. Karena apa? Apabila seorang anak beramal buruk, maka orang tuanya di alam kubur juga disiksa. Begitu sebaliknya, ketika seorang anak itu berbuat baik, maka orang tuanya di alam kubur juga mendapat kenikmatan. Maka dari itu, saran untuk kita semua agar terus berbuat baik, karena hidup itu maksudnya penderitaan dan kesenangan itu tidak hanya berhenti di dunia saja, tapi di alam kubur balasannya juga kontan. Misalnya sampean melakukan keburukan, balasannya juga kontan. Kebaikan juga balasannya juga kontan. Makanya kenapa ketika kita melewati makom atau kubur disunahkan untuk mengucapkan salam dan mendoakan. Karena apa? Karena mereka yang melihat kita di dunia itu berdoa kepada Allah, apabila yang dilakukan si fulan ini buruk, maka janganlah engkau mendatangkan ajalnya sebelum memberikan hidayah lalu ia bertobat. Tapi apabila yang dilakukan si fulan ini baik, maka ahli kubur itu memuji dan menyiarkan kepada ahli kubur lainnya. Ampun, Bi.